semoga ojo di wonten menjenipun kanca-kanca ingkang nembe live wonten Dana Production. Wabil khusus ingkang wonten Kalimantan Mas Kasbun, ojo lali transferane. Iki lho bocah e. Niki ingkang wonten Jati Srana, Mas Pras.
Hae lagi. Cidro, Mbak Wiwin Indramayu pia Taiwan Wilujeng Dalu. Ubengke, ubengke. Kocok depan menjadi pun kadang mulai kawan Kalimantan Mas Kasbun Milu Cendalu Mas Arianto Toman Milu Cendalu Pak Lasiman PBC Mas Ucipto AE Allah. Wes entek. Cedet.